Apa ini, apa itu? Tukang kendang ngingeti, sing alun nganjuk ngingeti. Hai, apa ini, apa itu? Aja banter-banter. Engko ndak do ngerti kabeh. Niki lho, Pak. Kula nggih bingung kok. Napa, Pak? Kok ya iso nggawa ngono lho. Pripun? Lah nggih. Napa meneh jenengan, Pak? Kula nggih mikir. Alah. Kesal dipikir apa ta? Nggih, sugeng sonten, Mbak. Iya, selamat sore, Mas. Oh, bahasanya Bahasa Indonesia aja. wah, iki seneng. Ijek enom pinter gaul. Ing sok digauli. Oh. Ayo ora. Oh, gak. Mas. Nggih. Aku gak ngono kuwi. Sapa? Biasa campur-campur, Mas. Oh, Iya, Mas ya. ya ini bencong. Campur-campur jelas. Iya, keles. Alah, apa? Padune areng nganu wase sedorawani. Iki disyuting karo dulur-dulur Dadung video Dari syuting. Dadung video syuting ya. Iki ning awal wis tak omongke ya, Nduk. Nggih. Menawa iki kowe rene ya engko mulih ya wis tak sangoni pangestu. Mergo iki nggone dulurku lanang dhewe. Iya, Mas. Ora sangen-ngen. Kowe ngomong to? Iya, Mas. Aku jek lugu. Weh, lutung gunung kuwi. Ya ora. Lah, lugu. Kayak sejenis kowe kuwi. Wes, Mas. yo. Ki Iya. ngaturke konco dumateng Oh, para iya. sepuh. Kunjuk dumateng para sepuh nggih sugeng sonten. C. Aku Mas nggo basa Jawa. Lah, asline ngendi to? Aku jane ya cedak kene wae. Heeh, ning gak iso basa Jawa. Gak iso basa Jawa, Mas. Niki lho Pak sing maneman Pak. Wong Jawa ora iso basa Jawa sing wong manca kuwi Iso pinter. sithik-sithik lho, Mas. Ngono. Lagi belajar, Mas. Ning ora apa-apa, pakai bahasa Indonesia boleh. Iya. Ayo. Ya, selamat sore Bapak Ibu. Selamat menikmati Apa? hiburan, Mas. Hiburan dari Davita ya, Mas ya. Heeh. Dari Jakarta Barat. Walah mbah kuwi Aduh, main. Mas. Wong aku ki omahku grasak kono lho kon rene lho. Lah kok melu grup kuwi? Lah kalau Mas Sumar mbah. Oh, tanggane. Ayo ndak nanti pacar mobile selak-sune lagune apa? Malah ngajak arisan bae kok. Panggodane ya, Mas ya. Angger ngerti wong bagus kok bingung wae cah wedok-wedok iki. Lah wong elek sombong ya ora apa-apa to, Pak. Apa sombong kok kabeh. Panggone katesenan Mas, yo. Heeh. Digarap Manyura. Nomor 78 ketoke mau. Ai. Iya, Mas. Sekolah nang endi, Nduk? Aku sekolah di SMA Negeri 1. Wis ragat dhewe apa ora? Ya, alhamdulillah Mas ragat dewe. Diragati karo tukang kendang gelem ora? Siapa ya? Piye? Oh, coba toh. Aku gak nggo dompet mana. Oh, nyebut nanti. Lebay banget iki. Aku saiki gak cuma ngono kuwi Mas ya. Wis gak sabar. Oh iya. Yo. Woi. Gesek-gesek. Gesek-gesek. Piye Mas? Iki lho. Syutingane busaan Mas. Senengku karo tukang ibate ngene iki. Oh, ngerti Lah iya. mandek. Masa kabele dicabut ora ngerti iki. Ora ngerti tukang ibate apa iki. Ora apa-apa le. Lah Santai ya Mas ya. wis urip neh ta? Aku ora apa-apa. Urip neh ta? Ya, diuser sik. Heeh. Mungkin nek pun bar sampean lah menika diurutne. Diurutne. Kendo. Kendo. Wong teranah aku ya ngene iki kok Mas MC-ne ngendi-endi iki mik mbur dipateni wae ngene iki. Do apal-apal nek karo aku kok. Berarti wis gak perawan kayak kendo. Weh, kok apal men kowe? Lah biasanya yang ngono. Udah Mas. Nah, iki permasalahan iki nek Padahal. gamelan kae iki komplit dong mati dadi tutuki ngono. Kuwi gamelan. Lagi nek dudulan Lah, iki nek nggo kibot ki nek mati sing kibot ditutuki wae. ditutuki ya Mas ya. Ning kuwi ora apa-apa, wis jinak, Nduk. Ya. Jane aku rada piye-piye ngono. Wah! Etan. Ora nyawang yogane kuwi lho Mas rada wedi Wah. ngono. Ketoke nek menyeramkan kabeh. Nyawange mesine sam saya, aku pengen mulai.
Piye, Mas? Wis urung, Mas. Ketok nomor. Wis, ora usah gugup wis yo. Santai wae yo, Mas yo. Santai wae no ning omahe dhewe kok. Ora santai ngopo? Wis tenang wae. Nah, iya Bu langsung yo. Panggodane katresnan. Panggodane. Yo. Wong manis bojo bingung kemlawung sademah ajengku kaya wong kelangan wedok delek-delek pungkasane urung Yo. Tak sowan seliramu aja lali janji prasetyaku tresnaku kang satu ketulus lekani jiwaku. Lah, bisa. kelangan besok gelap-gelap pungkasane urung tak teko Piye, Mas? sugeng sonten kagem Kang Mas ganteng-ganteng. Ganteng-ganteng ya, Mas, gaul-gaul. Nah. Gaul. Keng pundi niki, Mas? Solo. Saking Solo, adoh imen. Sing mburi Solo, sing arep Klaten. Berarti Sing nglewati
omahku, Mas. Sing Mas Riki kae malah kon jambean. Nek saka Solo ngliwati omahku. Pun kondur to Mas niki? Mboten narik to. Narik ning ndi, Mas? Narik ning ndi? Lah iya wong etak-etak ya tekok lho, Lek. Engko peh aku ngene aku jagung rati loro iki. Heeh, engko nek tarai sombong ya, Mas. Biasane ngono. Kene ngono grapyak-grapyak wae. Yo lanjut.